perkara iki tak pasake kelawan jeneng sira kabeh nanging panyuwunku aja nganti ana putunging balung pecahing dada mundhak dadi lemah sangar kayu ingkang aeng ngger Gatotkaca Antarja Antasena. Wis saiki ngene wae. Eyang Kunti Nalibrata rasa menggalih bab perkara iki. Yen pancen Siwa Duryudana kok ngukui tak tatakane, Eyang Kunti tak tir kondur wae ana Ngamarta Eyang. Mak cilik Sencaki, maju. Pinutute lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya gumregut magute ngayuda ladalah bojleng percaka iblis laknat lakune jelek-jelekan. Narapati Basukarna Kalanjaya piye iki mapan ana ning alun-alun negara Ngastina kowe ngucap piye kowe mbelani Dewi Kunti Nalibrata kuwi Kanjeng ibuku ingkang larke ponang jabang bayi mula wajib tak belani. Yen kowe mbelani karo Dewi Kunti padha karo kowe sara nyawa. Dhuwurmu cendhek gedhemu cilik mungsuh karo Kalanjaya ran nganti sak kedheping netra. Kelakon lebur tanpa dadi buta. Ora sakokan perceka. Yen wani-wani yen ora wani mundura. Ayana Kridanarpati Basukarna gagrag limpamu kowe sinuwun.
Ayo. Ora krasa. Mangka dhisik tak atur kendel Siwa Nerpati Ngawangga. Antasena piye, Ngger? Sing kudune perang kuwi putra-putra Ngamarta. Aku, Kakang Gatut, Kakang Antareja lan mak cilik Sencaki merga kaya melu najan ana mburi. Iya. Kae teko keri gendong tas. Ning wong kaya rombongan kuwi ya tak anggap kae keluarga. Najan dudu putra wayah. Dudu Sentana ning isih kulit daging. Iya. Lah kok malah sing perang iki Siwa Ngawangga mungsuhe karo Buta. Perkarane apa? Ing atase iki mapan ana Ngastina, lah kok malah Siwa Karna sing perang karo Buta. Nggih Antasena, piye wae? Keterangane tekane Buta loro kae jenenge Kalanjaya lan Kalantaka. Iya. Wigatine njaluk diruwat supaya dadi jalma menungsa. Paman Durna nyaguhi ning ana syarate yen bisa nyekel Dewi Kunti Nalibrata. Terus butane mau Kalanjaya Kalantaka nyaguhi ora mung nyekel malah kepara saguh nyirnake Ibu Kunti Nalibrata. Watake Nerpati Basukarna nggih. Kuwi buku nadyan laire Karna aku dikendhangke ana Bengawan Suwilu Gangga nganti dewasa ora digolowentah dening Ibu Kunti Nalibrata. Nanging dikaya ngapa kae ngandhut ponang jabang bayi. Kae buku sing wajib tak rungkepi. Oh ya apik nek ngono Siwa Ngawangga ku jenenge piyayi sing luhur bebudene merga eling karo sing nurunake. Lantarane Rama karo Ibu. Nek masyarakat lantarane ya simbah-simbah sing truka desa cikal bakal. Mula kang saka iku yen upama kok Siwa Nerpati Ngawangga mbelani Yang Kunti, wis sak trepe kuwi ora luput. Kuwi jeneng anak bisa mikul dhuwur, mendem jero, anak anung anendita. Ning kok Siwa Ngawangga kok mundur perkarane apa? Aku nyoba kasetenku, tak tempiling sirahe Buta ora digawe rasa. Suwening suwe Hanggung Waringuten pun war dicokot. Aku nganti dawa kalenggak digetak dadi kontal. Kontal tiba ning kene, iya. Terus ketemu karo Antasena. Oh, lha iki mengko iki ana rong bergada yen ngono wae. Kok rong bergada piye? Putra-putra Ngamarta didhawuhi Ibu Kunti, Yang Kunti Nalibrata supaya ing sakmengko njaluk bali ning praja. Ewa semono yen Kurawa kok ngukui, aku kudu wani tangkep Jaja Milang Tatu mungsuhe Kurawa. Dene Siwa Ngawangga perang mungsuhe karo Buta. Dadi ana rong bergada. Siwa Ngawangga mungsuhe Buta, nek aku sak kadang mungsuhe Kurawa. Ketokno Dharma Baktimu nggih Antasena, tak suwun padha-padha Siwa Ngawangga ya muga-muga mbelani para Pandhawa.
kala dete tampanana buta. Mati kowe buta. Akan Ngolonjaya. Buta Pandhawa tata gati wisaya. Indriyaksa sara maruta pawana. Bono margana Pancabayu rayang ladalah kadangku Kakang Kalonjaya kowe tumekaning pati merga kesuduk pusaka wujude keris mbrodol waduke. Oh, ngadang-ngadang kowe dadi bathang Kakang Kalonjaya. Nadyan dikaya ngopo aku ora bakal negake. Merga aku lan kowe duweni kasekten kang linuwe. Saben mati dilumpati dadi urip, sing mati dilumpati dadi urip. Mongko aku lan kowe isih nom. Aja meneh kok dilumpati kesenggol wae iso dadi urip, ming weruh wae iso urip. Oh, Kakang Kalonjaya, Kakang Kalonjaya. Aja kaget aku sing nglumpati tangiya kowe Kang tangiya. Tangiya Kang. Butane wis mati, lah kok maju maneh? Kowe durung ngerti karo aku sinuwun. Aku kadange Kakang Kalonjaya aranku Kalontaka. Kowe Kalontaka? Ya dasar nyata. Panjenengan Ratu Nyawangga nerepati Basukarna. Ayo nono kridaku. Yen kowe eman karo uripmu, Kalontaka mundur. Mundur. Aja melu-melu gelem mundur yen wis dadi kuwanda. Piye? Njaluk mati. Kowe njaluk mati. Oh, lah kelakon tak suduk pangkingan brodol wadukmu kowe buta. Mati adikku di tangiya kowe di tangiya.